Nggih, setrong. Oh, kene gede. Nggih, amin. Lek perlu sing ora usah noleh kono ya ayu wong sampean ki bagus. Nggih, amin. Ora apa-apa lek duwe bojo rada galak-galak sithik kaya Mami Lucy gak apa-apa. Oh, ndak apa-apa. Wong galak sregep kok, setrong. Galake malah sregep nggih, Mbak nggih. Loh iya, justru wanita yang keras itu mandiri, sombok banting-banting sembarang. Wah, bisa tak banting-banting itu. Lah nek kan bojo alus, malah kurno ngas nangis lho ngerti akbar disanding sinden ayu-ayu kurno ngas nangis, malah ndang stroke. Ngono lho. Masaku. Jangan melihat figur wanita, wah kasar. Wah, kuwi cemprem justru wanita yang seperti itu tangguh luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun pitutur dan pituduhipun. Wah, sami-sami tole akbar. Ndang apa dileksanani mumpung aku sik roso. Pokoke nek aku sok rabi Mbak Lucy tak undang lho. Harus ikut meramaikan. Alhamdulillah. Wis tak peniki. Nggih, mergi rabi niku prinsip kula niku syaratnya wonten kalih. Iya napa? Kalih sinten. Iya bener. Pinter ya. Iya. Kalih sinten ya lek secara ekonomi pun mapan ya. Pekerjaan wis oke ya ngene iku kalih sinten iku mau.
Laraning paseban jaba Bindara bengkang samudra Abra busananing madya Tetinding proprawira Regyana patih sudira Didem kang sami sumewa Wit latalah Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jawi Kula satriya Banjarjuna pun dursasa hanyadong warati Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jaba Kula Dursasana nyadong marta Paman Sengkunar ingkang sampun medal ing latar Dursasana nyadong kabar kados pundi ingkang dipun rembug wonten setinggil negari Ngamarta saksampunipun Paman Bati Harya Sengkuni sampun kepareng rawuh sarimbit kalian Kakang Prabu Baladewa Kang sarta bapa panembaning saka lima pandhita Dursasana nyadong dawuh Paman Dalah kados pundi Kados pundi kabaripun pacewakan kula pun dulma gati nyadong kabar kados pundi kabaripun wonten pendhapi agung negari Ngamarta kados pundi Cengkuni kados pundi kabaripun Kula satriya tirta tinalang pun karta parmaca madhong dawuh Paman kula Ratu Sindhu pun Jaya Jatra tu madhong dawuh Paman kula surtai nyadong dawuh Paman kula pun swatama nyadong dawuh Paman Iya, dina iki kabeh para Kurawa kang wis manunggal kang sarta tetunggalan. Angka sepisan rungokno, angka loro gatekno, angka telu nglakonana. Dina iki wosing pirembakan kang mapan ana ing negara Ngamarta, aku wis kelakon. Prapta ana negara Ngamarta sarimbit kelawan sinuwuning Mandura Prabu Baladewa kelawan Kakang Wakning Gondel Sukalima. Saperlu nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina kang dina iki lagi ketaman pagebluk mayangkara larang sandang tuwin pangan pirembukan durung rampung dilalah ana babak anglayoni jujul Hanusuli ya kuwi tekane Petruk kantong bolong kelawan adine ya kuwi Bagong Petruk lan Bagong duweni sedyana apa man Petruk lan Bagong tinemune ya duweni karep kang padha ya kuwi bakale nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Petruk lan Bagong nyilih jimat Jamus Kalimasada arep kinarya. Bapakne ya kuwi Semar Badranaya anggone bakal duweni niat ya kuwi niate Semar bakale mbangun desa. Iki mungguh panemune Pati Sengkuni wis termasuk gagasan sing ora tinemu ing nalar. Semar ki sapa? Semar ki wong Boga Sampir. Semar ki kere munggah bali wong kere gedibal 17. Yen tanpa ana lelabuhane para Pandhawa, Punakawan iki ora mungkin dadi wong sing kopen, ora mungkin dadi wong sing mulya. Ragat saka ngendi, Punakawan ki wong kere, Punakawan ki wong melarat. Lah kok arep duweni gagasan, arep duweni gegayuhan Semar bakal mbangun desa. Iki wis ora tinemu ing nalar, langka tinemu ing rasa. Makaten Paman, iya pancen bener. Tegese kang mangkono Dursasana, Petruk kantong bolong, kang sarta Bagong dadi pepalang anggone bakal para Kurawa bakal nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Mengke riyen kula tak takon man, takon apa Dursasana? Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan. Mila lumantar Koko Prabu Baladewa Kurawa golek silian. Kurawa golek ampilan wujudipun Jamus Kalimasada. Pancen bener, kula niki nggih wong Ngastina. Kasatriyan kula Banjarjunut niku ke bawah wilayah Ngastina. Ning kula rasa-rasake Ngastina niku mboten kenging napa-napa iman. Ora enek pagebluk mayangkara, ora ana wabah, ora ana rubeda. Sandang kang sarta pangan regane iki ya tinemu ing nalar. Lah kok sampean ngomong nyilih jimat Jamus Kalimasada arep nggo ngusadani panandange.
negara Ngastina kamangka Ngastina niku mboten kenek ngopo-nopo man. Dursasana meneng cangkemmu aja banter-banter. Iki janjane reka dayane Patih Sengkuni sanggit rungsite Patih Sengkuni. Tri Candra Kawuri utawa 3 wulan kepungkur aku kepengin golek cara murih ringkihe para Pandhawa. Piye carane Patih Sengkuni? Aku nyebar preman bayaran. Ning tinemune malah gagar wigar datanpa karya. Konangan karo peranaan Pandhawa, preman bayaran digasak dipateni karo peranaan Pandhawa. Pandhawa yen kepengin mati, Pandhawa yen kepengin ringkih, ndak kenek dicara kasar. Carane Patih Sengkuni ngerangkul wong-wong sing dipercaya karo Pandhawa. Lah, wong mau sapa? Ya kuwi ora ana liya Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Pandhawa ki yen karo Prabu Baladewa wis percaya nganti mbalung sungsum. Mula janjane arep nyilih ampilan Jimat Jamus Kalimasada ki ora kok kanggo nambani Ngastina ora. Ning apa? Jimat Jamus Kalimasada yen wis diwenehke karo Prabu Baladewa, njut digawa ning Ngastina tegese Pandhawa wis kelangan kawibawan. Merga Jimat Jamus Kalimasada kuwi lambange kawibawan negara Ngamarta. Mujudake prasimbol kawibawane negara Ngamarta, kawibawane para Pandhawa. Yen Kalimasada ilang tegese Ngamarta kang sarta para Pandhawane wis kelangan dasare negara. Dadi nyilih Kalimasada ki ndak kanggo nambani wong-wong negara Ngastina ora, ning kanggo apa? Golek ringke para Pandhawa kanthi pancatan ngerangkul wong sing dipercaya Pandhawa ya kuwi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Weh, adalah bola-bali wong lecet iki ora kaya Sengkuni. Bola-bali wong iki nek ora ngapusi jenengan niku sedina nek mboten ngapusi lambe jenengan apa mboten gudiken to, Man. Kok iso wae golek cara. Iki yen ana penake kabeh Kurawa melu ngrasake. Lah timbang Kalimasada disilih Semar, Semar gawe ontran-ontran bakal mbangun desa ragat kondi Jajang. Lho ampun cepelekke Semar lho, Semar niku ambak ketoke tata lair di Sawang Mongkere. Niku panjelmane Sang Hyang Ismaya, dewa sing anyalira titah, gitu. Dewa kang asarira manungsa. Nggih Semar niku ampun nyepelekke kali Semar, Semar niku disenengi kali wong akeh. Buktine napa? Jenengan dolan teng desa-desa, jenengan dolan teng gunung-gunung. Ning omahe wong iki mesti do dicenteli gambare Semar. Ning kula mboten tumon wiwit riyen nganti sakniki. Wong nempleke gambar Sengkuni ning omahe wong niku kula mboten tumon. Cangkemmu menengo asu iki. Ora sanguman-uman pamane padake Semar ora level e. Ora level lah nyatane Purwodadi kutane sing dadi bukti lan kenyataane, Wong niku luwih seneng Semar timbang Sengkuni. Nggih napa nggih? Lho niku bola kula kabeh sak sombron niku cangkemmu iki. Wis ndasambas ngono. Satama kula wonten dawuh muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Dina iki kirapna Wadyabala Kurawa nutuka Bendhe Beri minangka tandha budale Wadyabala. Petruk dadi pepalang, Petruk Bagong dadi alangan nggone para Kurawa golek ringkihe para Pandhawa kanthi cara Petruk lan Bagong madha karep arep nyilih Jimat Jamus Kalimasada. Mula Kurawa disawegakne pisan dandan kaping pindho mlumpuk, kaping 3 kabodolake. Budalan kaya padatan Satawa lho niki amit madal pasilan papan. Kumret kang bala lumares daling prawadya puswa warna-warna
sakehing prawadya abrepusana nira swarane rame gumuro pindo ombake samudra Yo yo yo.
Yo, maju. Nah. Yo. Yo.
Rido mawur mangewawur-wurahan pengaraning ajurit gong maguru kongso tetekaya butula para pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kegeter ora kata ingkang dwaja lelayu sepit Dek Bagong piye Truk sajake iki mengko kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan maknane piye Truk kae sawangen Gong ana gendera ku mlebet ing akasa kae gendera warnane abang ana gambare ndas Banaspati kae cetha ngeglo tanpa warana kae wadyabala saka negara Ngastina ilahan iya ki Truk lah kae arep donya ngendi ya Truk arep mrene goleki sapa ayo goleki aku masalahe apa ngono lho kok iso ngono iki sajake ora narimakake ana setinggil negara Ngamarta sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki kepiye ya Gong apane piye to arep sektiya kaya ngopo yen wong siji musuh wong pirang-pirang iki mengko mesti bakale aku kentekan tenaga wekasane ora wurunga iki mengko mesti bakale Petruk bakal tumekaning pati yen aku mati piye ya Gong dikubur no modine ya wis siap kok kowe iki mbok goleki solusi ngono lho kok lah nyatane ya arep piye nek ora ning ngono Gong tanggunganku iki isih akeh ngene iki aku malih kelingan karo wong Kendali Sada sing jenenge Si Anoman biyen Anoman tau kandha karo aku Truk besok yen aku mulya aja kuwatir aku ora bakal lali karo sing dadi lelabuhanmu ayo saking gedene lehmu labuh menyang aku Truk Seksenana sok sawanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya aku sing bakal mbelani karo kowe engko kepepet-pepete kowe arep dipateni wong pirang-pirang kowe ora usah nyeluk aku mesti bakal teko dhewe sing ngomong ngono kuwi sapa Anoman lah ndi saiki lah ya kuwi nek nggur janji akeh tunggale ning sing penting kuwi bukti lan nyatane ngerti aku dihapusi Anoman kaya ngono biyen jaman cilikane pas isih jaman dadi munyuk wah lakon tak gecek ndase tenan sapa kuwi Anoman ngono kamangka dheweke saiki iki dadi pendhita sipate pendhita lati pakarti kudu nyawiji yen iya ya iya yen ora ya ora sabdane pendhita kuwi kaya sabdane Ratu Pindhawe Kresna ingkang tumetes blancang seta sayekte ora kena dibusak sayekte ora kena den ilangi ngono ngerti Anoman janji kaya ngono bareng saiki ora ana bukti lan nyatane nalika jaman monyet jek cilik ngono kae wah tenan tak bacok ndase tenan sapa kuwi Anoman masane apa isane nggur janji tok tanpa ana menehi bukti apa-apa nek nggur janji Petruk ya iso nek bukti lan kenyataane ndi lho bacok ndase sapa Anoman mbok dadi menungsa ki aja ngrasani elek becik mulat sarira angrasa wani becik introspeksi diri anyel kok gething kok pegel kok Petruk tanpa labuhane Petruk Anoman saiki ora iso urip mulya Anoman saiki ora iso sukses iso nek nggur janji sane nggur nyangkem tok bacok ndase sapa kuwi Anoman ngerti nek kedadiane kaya ngene Anoman cilikane nalika jek jaman cemong mbiyen wah kepruk ndase bablas nyawane sapa kuwi Anoman sembah sungkem tangan bekti kula katur ndara ya wis tak tampa Bagong aduh Petruk iki edan tenan iki
Padha kirene kok. Truk. Ning guri enek dompet jiglak nggone sapa? Ayo denanggon aku. Aduh. Pun dangu ndara. Wis. Iku ya ora omong wit mau-mau to. Mbok ngono kuwi nek enek Ndara Anoman iki kedhep nyang aku. Aku wis kedhep nyang kowe ngono kok. Lah aku ora ngerti, lah aku nggo kacamata ireng kok. Mangsane apa? Tak kira kowe mau nyembah pangabekti iki karo aku, nyembah pangabektimu kanggo aku. Padha kirene sembah-sembahan. Mangsane apa? Truk. Dalem, truk. Enten apa? Nyedak kene. Nyedak kene. Sok menungso kaya kowe iki nek mati sing bosok cangkeme sik. Ya di freezer no kowe. Kowe kapeng kok ing Pancabaya. Nggih kula kepepet. Kepepete apa? Perkara utangan? Mboten. Kowe arep ngopo? Kula badhe dikeroyok Kurawa. Kowe arep dikeroyok kalian para Kurawa. Perkarane apa? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa badhe ngambil wujuding jimat Jamus Kalimasada kalian sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa kagem waluyane negari Ngastina. Kula nggih sowan, karep kula nggih padha badhe nyilih wujudipun jimat Jamus Kalimasada kinarya. Nuwun inggih Bapak anggenipun gadah gegayuhan badhe mbangun desa. Geger dredah minggahipun Pancabakah. Baladewa geger karo Petruk. Baladewa nek musuh Baladewa tok kula wani, kula mboten wedi. Ning masalahe Prabu Baladewa ngejak Kurawa sing semono kae. Kowe wedi karo Kurawa. Mboten kok kula wedi ning nek siji musuh wong pirang-pirang niku mesti kemawon Petruk badhe kentekan tenaga. Ora wunu kok Petruk bakal mati. Lah banjur kula nyuwun bantuan nggih Ndara. Kula mengke nek dikeroyok kalih Kurawa kados pundi nasibipun bojo kula sing ngelani aku kok. Sing ngelani aku. Kaya doyan karo ipene, ning bolong aku. Wong edan masaku. Monggo nggih Ndara, kula nyuwun senjata pitulungan, kula nyuwun tombak kenceng kalian Paduka Ndara Anoman. Aku gelem nulungi karo kowe. Nggih, ning ana syarat-syaratane. Syaratipun menapa? Sing duwe perkara iki dudu Anoman ning Petruk karo Kurawa. Nggih, lajeng sing nantang ne Kurawa kudu kowe. Terus pundi? Sing nantang Kurawa kudu kowe. Mengko nek wis wayahe perang sing nandangi ben Anoman. Sing nantang kowe, sing perang Anoman. Oh kadung tak tantangne sampean mlayu. Kadung tak tantangne jenengan kabur. Ayo remo Petruk. Ora. Kowe sing nantangne, engko sing perang karo Kurawa ben aku. Oh kadung tak nyangne ora gelem bayar. Ya apa jane? Gelem ora nggih kersa tantangno Kurawa, Anoman sing ana mburimu. Oke, siap mangkat. Mangkat kau. Oke. Madet. Oh. Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti tingalena prapeng lampus sirna madyaning palugun
Sirna madyaning palugun iki sing tak goleki Petruk kantong bolong kowe Surtayu ora pangling karo aku ya ora pangling wae kowe sing wani gunem-gunemi nguman-ngumani sinuwun Mandura Prabu Baladewa ana setinggil negara Ngamarta ing ngatasé kowe wong kere ngatasé kowe mlarat ninggal ing reh katrapsilan ninggal ing reh tata krama ninggal ing reh Subasita miyang Yudanegara wani-wani modho karep karepe sinuwun Mandura Prabu Baladewa he ngerti ya Petruk Prabu Baladewa nyilih wujude jimat jamus Kalimasada kuwi arepe minangka dadi waluyane negara Ngastina kang dina saiki lagi ketaman wabah, lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Anggepmu apa? Anggepmu wani-wani modho karep arepe nyilih jamus Kalimasada arep kok nggo bapakmu arepe bangun desa. Anggepmu apa? Semar iki sapa? Semar iki wong pidak pedaraan. Getibal 17 ibarate. Kowe ngenyek aku monggo Mas. Ning nek ngenyek karo bapakku dawa urusane. Kowe ngenyek Petruk saelele ora apa-apa Mas. Lah bapakku sing ngukir jiwa ragaku. Kok mbok nyek-nyek aja to mbok nyek, aja to mbok cacat bapak. Bapake dilirik-kirik, kirike tak bleh. Tak bleh terus tak pangan. Anggepe apa? Kowe apa ora wedi karo para Kurawa? Kurawa ki ora sithik cacahe. Wong atusan ngruyuk kowe klakon dadi emput kowe musuh karo para Kurawa. Tidak bisu. Anggepe apa? Tidak bisa. Apa wis dilehno? Ket biyen ya kuwi. Rumangsamu apa? Siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat 5 donya wis kaasta dening Gusti kang murbeng dumadi. Petruk ora bakal mati. Ana tetembungan kowe ngerti kewan cacing wis didak molet apa neh Petruk kantong bolong kowe ora wedi kencan tenaga musuh karo para Kurawa sing semenake ora bakal wedi saiki ora wedi sesuk apa dene apa pati uripe manungsa cekel karo Surtayu Petruk ora bakal wedi penyebabe kowe ora wedi ki apa bengi iki lakone dudu matine Petruk paham ora kowe Petruk ora bakal mati wis tak dadi niate Petruk kantong bolong wajah itu fisabilillah wa angwalikum wa angfusikum ngerti ora artine kowe ngerti ndak artine ora ngerti wae Petruk murite Mudin Sombron iki man wengko mlayu ora aku ning gurimu aja mlayu lho man cahe menteleng iya aku ning gurimu Grenengan-grenengan ning guri grenengan apa? Grenengan apa? Mangsane apa? Petruk ora wedi. Kok grenengan ning guri dudu urusanmu. Anggepmu apa? Ayo, 100 bareng kabeh 1000 parang maju. Weh lah dalah bocah wis basa nyawang sorot ing srengenge wis jeleng ngemut lagi ning gulo. Kelakon mati dening Surtayu. Man wengko mlayu ora. Aja mlayu ya, Man. Wonge wis kerot-kerot lho, Man. Kowe siap-siap po. Iya, tenang. Kowe iki ora sah ndembek-ndembek. Masamu apa? Kowe iki grenger ora sah. Mangsaku sapa? Ora sah. Urung kok aku. Lho, ngenekno masamu. Ngenekno. Kelakon tebah datamu melengsati kamu jotakon dosa ketiban tangane Anoman leang nyawamu. Mudyar wis Surtayu.
pandedel gayuh kekono risang ramandaya patyana yaksa gungcang prama namane welek katak sini jejagi jroning marih Mbadha kulam tanpa tuwa mina-mina Jaladri mila gugu saben ari Mas miber panonku bating kalebyur layak Petruk gembelun dase tinemune jebul ana sing ndekengi ora pangling wanara kusika seta wanara tegese kethek kusika tegese werna seta tegese putih kethek warnane putih Anoman mong kendali sodo pancen bener Surtayu kowe ora usah melu-melu celeng boloten kebolatan yen kepengin isih dawa umurmu hayuh mundura kukuten barisanmu ora usah goleki Petruk Anoman sing dadi musuhmu. Pernah apa karo Petruk? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Kukuten barisanmu. Yen ora kepengin jengkelang kuandamu dadi pakan gagak sing dadi batangmu. Etan-etanan kowe Anoman. Kowe pendhita kempong perot jambul uwanen mlakumu ora jejeg yen wis ora tinuwak kanggo teken. Lah kok arepe ngadepi para Kurawa sing semene mbani. Apa serep sing dadi nyawamu? Surtayu, ana paran. Kowe ngancam ngincim ngeden-ngedeni Anoman mbok kroyok. Saiki diwalik pitakone. Diwalik piye? Kurawa iso ngalahne Anoman iki dalange sapa? Tanggapane ning ndi? Bayarane pira? Ndi tak pengen roh ndoki ya apa? Hah? Iya kuwi lah iya kowe ngerti ora Ratu Sekti Mandraguna pilih tanding sajroning ayuda jenenge Prabu Dasamuka Ratu negara Ngalengka diraja biyen iya kae Ratu Sekti Mandraguna tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil jundil sing mateni sapa wong sing ning ngarep iki Anoman ya Senggono kowe aja ngeden-ngedeni aku to man aku malah kendho ngene iki aku ora ngeden-ngedeni ning wanti-wanti karo Surtayu ora bakal mundur sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan bagus wani karo Surtayu entek wedine karewanine ya gedhemu cilik dhuwurmu ndek kupat kapito buntute kula tapangin kejerok manuk beranjangan yen pancen kuwi pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji copo mantramu wateken aji copo mantramu tumpang tepiat tatameng sati kamu jotakon dosa Oh. Os. Hey. Hey. Ho. Ah. Ho. Hey. Bye. Oh. Oh, hey! Oh, hey! Oh, hey! Lo! Ah, hey! Oh! Oh! Hey! Ah! Oh! Oh! Hey! Oh! Ah! Hey!
jebol diamu Anoman. Hei, no, waya. Oh. Oh, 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 wait, oh, ah, oh. Ah. Hi, ah, ek, ah, oh, wait, oh, oh, hey, oh, wait, oh, yar, hey, ah, hey, ah, lo, ah, os, ah, oh. Hey, ah, lo, ah, oh, oh, ah, oh. Hi, ha, puh, oh. Hey. Oi, hey, ah, oh. Hush. Huh. Hey! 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 What? Wah! Hey! Hey! Wah! Ah! Anoman Swatama ngejak pirang-pirang ladeni maju sak cindhil abangmu biangsat elek kowe. Ho ha hi wah liang-liang habro. Hai ah hi wah ho ho hot wah lok lek ngomong.
Ho. Hey, ho, hey. Hey, ah, ah. Ho. Hey, ah. Hey. Tat. Wah. Ayo. Ho. Ho. Hey. Hot. Ba. Hey. Ho. Dua. Ho ho. Hot. Ba. Wah. Rananggana sontan endo den palangi datan kikre aku satriya digdaya bareng mati tak cuti setiaku jroning ati yen mati beliwan aku awit sun labuh bangsa anjrah harum asma alam dati saksi semprawira tama Ah. Ho. Ora pangling bocah pringgondane Gatotkaca Jaya Jatra ora ana musuhmu kejaba mung aku. Ayo maju yen pengin jengkelang sing dene kuandamu bosen urip. Hey!
Amuk Sarawata Jayamrata gerbuten aku. Tuh. Tripala Dewa Narapati duwe Nareswara Kresna. Kalangkunging tresnane marang Dyah Anon Cinawi. Sajake Petruk wis bosen ngemut legining kula jeleh nyawang sora teng srengenge. Wani ngadepi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Sing kula waneni dudu Baladewani. Ning sing kula waneni tumindak paduka ingkang sewenang-wenang. Ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen isih ngajeni sapadaning urip, Petruk ya bakal ngajeni. Ning yen sugiya kaya ngapa karo wong cilik suwiyah-wiyah, Petruk ora bakal mundur. Kowe ora wedi babar pisan musuh tanding lawan aku. Pati uripe menungsa menika ingkang asta purbane Gusti Kang Mahanasa. Serep nyawane Petruk. Mangketok saking Aji Jaya kawijayan sampeyan. Mati saiki apa sesuk ndak anggap padha ae. Sapa bener bakal jejer, sapa salah bakal seleh. Trolong nenggala jengkelang oncat nyawa Petruk. Sida mateni Petruk apa ora? Bajiret iki nenggal aku ning ndi ya? Mau ketoke tak cangking iki. Alah wis genah ceblok ning dalan iki mawon. Ora ana nenggala tak tokne lugara sing bakal ngilangi nyawamu Petruk. Ayo. Arep gelut kok malah rebyek dhewe. Lugaraku ya ilang ya. Iki jane sing nyolong sapa? Alah wis genah nenggala karo lugaramu colong anakmu didol sak payu-payune iki. Ketrawasan Baladewa kewirangan. Mundar kowe. Bima wang-wang konta kumpul patang gedhe sayang gongkara. Gadanira mobat mabit. Ndara dadi pati Ndara. Iya Petruk. Leren ana anggonmu padha regejekan karo Koko Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten Ndara. Upami sinuwun Mandura mboten ngawiti, Petruk inggih mboten badhe ngladeni. Aja padha nyalahke siji lan sijine. Kabeh keputusan babagan sapa kang disilihi wujude Jamus Kalimasada bakal diwedharke bendaramu. Punta Dewa nyebar godhongkara sabar sawetara. Ngestaken dawuh, Ndara. Kados pundi cethanipun Ndara? Ndara sinuwun Prabu Puntadewa, Petruk sabubare panjenengan ingsun tapa brata maladihening mring Gusti Kang Mahanasa ana wangsit kang ndak tampa, wangsit mau awujud pitukon utawa syarat. Maknanipun kados pundi lho sinuwun? Ora ngemungake kuwi lan Koko Prabu Baladewa. Sapa wae bakal tak silihi wujude jimat Jamus Kalimasada
Lamun to bisa mujudi syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa. Sekar Jatiwasesa kapara nyata Petruk. Nggih. Menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karangadempel. Saperlu matur dhateng Rama Semar babagan syarat wujuding kembang Jatiwasesa menika sinuwun. Iya sing ati-ati sing dadi lakumu Petruk. Selawase urip wiwit Jabang nganti Cerapang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge kembang Jatiwasesa. Nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Yayi. Wis ayo enggal bali ana praja. Sapa wae kang bisa mujuti kembang Jatiwasesa muga bisa andayani katentreman tumrap negara Ngamarta. Sarta dadi pancatan timbule Yayi Janaka kang sawetara suwe murca saka Ngamarta ngestoke dawuh mbarep kakangku. Ora mikir wis rumangsa saka sapa Ingkang kanjeng ing alam donya pramanungsa putri sakara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam agesan sira aja padha ngresula kabeh ngono karsane nyasukna mula aja padha sembrono supaya ketananku citra. Kresna aku njaluk pambiyantumu Kresna. Samara pamoring suksma sinupmaya winah ya ing sepi sinimpen telenging kalebu ing menawi mboten klentuing pamawas punika ndara kula plangka mati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya Wa Semar. Bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi Ndara dene paduka Kesdurawuh wonten Karangkadempel mriki? Tak kira mung Wa Semar kang bisa ngudari ruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados underaning perkara Gus? Wa Semar ora ana sing tak penggalih kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama us ana Tricandra utawa telung wulan iki Wa Semar.
sing wis bali saka Praja Ngamarta iya mo. Lah niki kula sawang ndara kula Plangkawati ndara Abimanyu iya Petruk. Bakti kula katur Den iya Petruk wis ndak tampa. Petruk kepiye asile kowe saka negara Ngamarta entuk gawe apa ora? Ngene ya Pak. Sateka kono setinggil negara Ngamarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuhe Sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune Sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah lawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat jamus Kalimasada yen bisa mujuti kembang sing arane Sekar Jati Wasesa kabeh mau wangsit kang ditampa dening Ndara Puntadewa Pak. Sekar Jati Wasesa Petruk nggih hate elmen sarate kuncung nganti gelo ngaku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa Uwa Semar Badranaya pripun Ndara biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran kembang Jati Wasesa mau kembang mau dununge mapan ana tanah sabrang ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa wa? Kangge syarat ngampil wujude jimat jamus Kalimasada Gus. Awit Semar badhe gadah damel nggih niku Semar badhene mbangun desa. Ndandani mental kang sarta morale para kawula. Yen pancen kaya mangkono wa, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing reh ngupadi kembang Jati Wasesa. Mbok menawa kembang Jati Wasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapeti karo murcane Ramaku Raden Arjuna. Dados sesarengan iki tumuju wonten ing negara Paranghagni. Iya wa. Aja kuwatir rasamu. Senadyan ing kono klebu tanah sabrang yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sikra kang pala tumingal Abimanyu kowe ning ngendi Raden?
dina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane kara kaketer ini dongane kung lerwo sing pinipenco wong edan Petro gulune darane kok dinggo kala menjinge darane kok dinggo dolanan gemes ya kula gemes batu durung ado lakuku saka praja Paranghagni iki lah kok kepapak ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku jenengmu sapa Raden satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Abimanyu Raden Abimanyu iya paduka ingkang kula pati Raden mong sira sangtu ing arum ilining memanis hamble bermring kang cipta ing kuwing goleki Abimanyu nuning Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah impenan wewayangan dikandara Abimanyu kula pasrah jiwa raga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng ndara Abimanyu piye kok ya enek wong ngene iki ya Kong wong wedok kok ngelamar wong lanang dhisik ya tumon nembe iki ya ora ngrumangsani ya ndara Abimanyu iki priyayine bagus lho sing wedok rupane mringis piring kesampluk teklek raine glowing sikile mlethek ya kuwi kusik to kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu kula mijil saking negari Paranghagni dene wewangi kula Pundhana Sari Raden saka negara Paranghagni lakar kasinggihan bebana menapa ingkang kedah kula wujuti badhe kula sembatani Raden paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kalian Raden Abimanyu menapa kemawon badhe kula wujuti aku ora butuh Mas Picis Rajabrana nanging aku mung nyuwun pitukan wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa kabar kang sumebar para warta kang warata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni leres dawuh jeng ngandika Raden paduka ngersakaken kembang Jatiwasesa iya aku mung nyuwun kuwi sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden anut laguning Gorawenguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra ing Wasemar iki wis tekan ana jroning negara Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujude kembang Jatiwasesa
Menawi kula sawang nggih teng inggil nika sing diarani kembang Jatiwasesa. Iya wa Semar. Yen wis kelakon ndak petik wujuding kembang enggal-enggal lumayu wae saka papan kene. Aja nganti Abimanyu rabi kelawan Dahanasari ingkang baku kembang Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat wa Semar bakal ngampil wujudipun Jambus Kalimasada. Sumangga Gus. Bungkusi mripatku melek diapusi jebule ndara Abimanyu mung milik karo kembang Jatiwasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngelincati janji, tak oyak kowe Raden. Mubeng-mubeng kaya kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe Dahanasari. Aduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu karo memani ing kalbu ya kuwi Abimanyu sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnane Dahanasari. Nanging kudu nganggo pitukon wujude kembang Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana negara Paranghagni, bareng kembang Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu. Abimanyu tinggal gelanggang colong playu, Raden Abimanyu tega karo aku Kakang. Piye? Toh. Wah. Pancen kuwi biyen-biyen durung nate tak kandhani. Kalamun to kembang Jatiwasesa kuwi mujudke simbol kawibawan adeking negara Paranghagni. Yen to sejatine kembang Jatiwasesa kuwi mau ilang, tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene negara Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki. Nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah keturunan wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara karo tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lelakon wis kaya mangkene kepiye mungguh becikmu Kakang? Tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni. Bedah negara Kamarta. Nata Kresna ngandika, duh Yayi Prabu hayo sungkaweng dias lonjong mimis ingkang dados lampahipun melar mingkus ingkang dados napasipun menika Kaka Prabu ing Mandura. Iya Kresna, wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun ngene. Aku bantunen ya Kresna. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa, nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel Si Petruk uga bakal ngampil wujude Kalimasada. Satemah dredah munggahe Pancabakah.
Petruk arep tak tamani pusakaku ya kuwi wujude Kyai Nenggala lan Lugoro. Lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang. Iki piye Kresna kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ke taman pageblok Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada iki kanggo bapake. Ya kuwi Kakang Semar anggone bakal mbangun desa. Koko Prabu piye? Paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awet menawi Kalimasada menika sampun diregem dening para Kurawa, tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning nagari. Waduh iya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebus kaluputanku iki, Di? Nenggala lan Lugoro tinemu ing wingking. Ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe mbangun desa. Mbangun jiwane menungso. Ya manut Kresna monggo. Kula kanthi dhateng negari Ngamarta Koko Prabu. Ya tak dherekke Kresna. Yata laruta saking Gudha Sakura kula yen tan amutusa sang Sri Kakang Semar kang praptana setinggil Ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan kembang Jatiwasesa. Mara gage aturna panjenenganing suninggal tak ampili wujuding Jamus Kalimasada Kyai. Lah ing kono ta wau nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badar sejati wujud Raden Arjuna. Hong ilahing sekaring bawana langgeng titah ulun garep Puntadewa hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujude kembang awit pun ulun bantu
Wa Semar Badranaya anggone duwe niat luhur kepingin mbangun desa. Maknane Kyai Semar kepingin nyilih Kalimasada kuwi mung pasemon supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada. Puntadewa kang dadi simbole panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbole rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa sing dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singitake kok Janaka? Krana Janaka mujudke lambange kamanunggalan. Awit negaramu kuwi dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa persatuan kang sarta kesatuan. Para Pandhawa. Janaka kang mustimbul nuning nggih Koko Prabu kula dipun utus kalian Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe mbangun desa. Syukur seketi jumurung, Ndara. Sinuwun Punta Semar badhe garis ngandhapi nggih Gus. Punapa ingkang dados aturipun Bathara Indra kala mau? Janjane kula niku nggih mboten badhe ngampil utawi nyilih Kalimasada. Kula nyilih Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun desa. Ngemutaken dhateng Sentana pejabating nagari ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng dasaring negara supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger njawi. Ngaturi ketiwasan sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih, buta lanang buta wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menika jatahipun Koko Prabu Baladewa kagem nebus sedaya dosa kalapatan paduka. Ya Baladewa sing ndadhaki Kresna. Suramrata Jayamrata gerebutan aku. Bedah negara Ngamarta kelakon sing dadi pandang kami bisa ngelangkai batangin Nalendra Pandura Prabu Baladewa. Iki malah sing tak goleki. Ucap Prabu Baladewa den piting mani kaliyan Prabu Gorodahana. Nata ing Mandura Prasasat kaya wis linalosan nata bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah kocap.
Rikala semono ana cahya murup sak mrica binubut saking Dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat hangobar sang Gorodahana lan Dahana Sari Gya Badar sejatine wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugoro. Ayo, bae. Wah! Loh! Oh! Loh! Yo sorak mawurahan campur sajroning kang bebela negara yo. Ayo. Loh! Sorak mawurahan campur sajroning kang bebela negara yo. Ayo. Waduh, menika Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepeki ingkang putra Baladewa iya. Ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana ngobarne geni kinarya mrawasa si Gorodahana lan Dahana Sari. Lah kok menika Badar pusaka kalih Nenggala lan Lugoro liripun kados pundi Pukulun? Baladewa sayektine pusakamu kekarone ulun sing jabel nganti tak dadekke buta loro buta lanang karo wadon awit pusaka Nenggala lan Lugoro kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang kelawan pusaka wadon. Pusakamu tak jabel krana ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat luhur bakal mbangun desa. Diwiwiti saka desane yen saben desane tentrem mesti negarane uga bakal tentrem. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit mbelani para Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa meneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita ulun wis meling. Pusaka loro iki kanggonen kinarya memayu hayuning bawana njejekake lajering kautaman ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Pukulun. Awit saking kutunging raos cubluking mangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali. Gunakno kanthi bener becik njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simbole wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti, manunggaling pejabat kang sarta rakyat sentana kelawan para kawula. Lho nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit aja lali njaluk pangapura marang Kyai Semar Badranaya Baladewa. Serempak dia amangungkung kumyak kuyup nilangani rampa-rampa katon sida sinanggaan kopiromo. Serempak dia amangungkung kumyak kuyup nilangani rampa-rampa katon sida sinanggaan
Oh Kakang Semar, Baladewa sing luput, pranyata luhur sing dadi gegayuhanmu Kyai Semar.